Iki nih enak fotoku. Wong sak benek tek nih sajak kau mau apa Prabowo? Deh, biasa mikirnya. Iya. Salam. Bugi. Assalamualaikum. Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, waalaikumsalam Ilujeng Dalu. Asmanipun sinten nak? Lintang Kairo. Lintang Kairo. Jen. Mesir apa Kairo? Dasmu kuwir. Ya Kairo. Asmani kok apik temen Lintang Kairo? Nggih. Lintang Kairo. Kairun niku tembung kebaikan. Kebaikan. Nggih. Kairun. Nggih. Nala Kairun. Nggih. Kairun ning brite cilik menireng. Lah kuwi jenenge wong. Atine kok. Iya, Lintang Kairun. Saking pundi? Dalemipun pundi? Cahya. Sekarang Dinaya Kepung Kediri. Loh. Kepung? Nggih, Pak. Pare ngidul ngitan ya, Nduk. Nggih. Sekitar ya 12 utawa 15 kilo. Mbah Kung biyen sabane wis kono. Wah, pakmu lagi cilik ae saiki SD wis. Pake sapa? Mbah Kung sapa rono. Lah kok saiki tukul enek urung ta? Wis, tukul enek sinden sing lagi semene. Arep ngaturke lagu apa Nduk iki mengko? Jineman mawon. Lho, jineman apa pemane? Mboten jineman kandhek mawon. Lho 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 iki. Iki ra kene disembranani truk bocah semene iki. Ayo to banyu langit. Kosek ta iki lho, momong cah cilik iki lho. Aidone cangkemmu kowe kok. Ngengkae. Jineman kandhek. Kuwi garapane wong gerang ya bayi wingi sore wae kok iso wani ngambah nyangkono ora wong petingan ora kelakon iki. Ya aja ditinting Pak Gus. Nah, iki ya sing pengendere Mbah Sukron jenenge Pak Kusno, nggih. Hadi pengrawit. Ayo pelatih sinden. Nono, ada. Terus. Nggo pemanasan. Wutin. Ati ati ya aja nganti kleru lho Nduk, ati lho ya Nduk. Nggih. Omune ati kok kleru, klerune. No. Mung sira wong marati dasar kewes kandes luwes sa solae Cundo sekar mati ngambar-ambar Gondowangi ngagem rimong klangi wimbuh angresep ke hati tidak kita nduk ini tak pangku Mbah Kung kene iki. Ojo. Lah iya. Bisa sak lombok ya lombok impling suarane kok ngguli wong gerang kok. Nana nana ayo. Kaya macan dan wajani teledak teledok sareh amin bui nguci wati mustika saipoen
seluhku truk. Lah nggih. Ingat asih Bu camung sekilan ngene suarane kaya wong gerang. Lho, aku ya kerep manoni kepethuk karo sakmono iki nyindir. Ning adate ngono iki kuat kuat cilik ning bareng tekan nggon titi laras sing gedhe ora kuat. Lah kan nyandak 6 gedhe wis entek. Ngono ki ana. Lha iki merit ya kuat, medun ya kuat. Kok ngono kuwi? Padha karo bojoku ning dhuwur ya gelem ning ngisor ya gelem. Minggat to. Lah sing lucu aku iso kon minggat lho. Kowe ora iso der sing der ya aku. Ingkang ibu nggih waranggana Ndok Linang. Mboten. Ingkang bapak dalang ngono Pak. Mboten. Masyaallah. Iki anake sapa kuwi anake tanggane? Hus. Kok sampean iso nyinden kuwi angel lho Nduk sing dari jineman kok ora anger waranggana iso. Piye? Kene mau sekolah nang ndi? SDN Kepung 2 Karang Dinoyo Kepung Kediri. Betul. Ah, Indonesia Jawa Timur. Nggih. Ki le ajar sinden nanti. Rumiyen Kak Bapak kalih Ibu. Saged sekedhik-sekedhik. Heeh. Sakniki ketan panggih kalih Ki Gedhuk Siswantoro. Oh. Nggih. Oh, Ibu ya iso nyinden sekedhik-sekedhik. Nggih. Gregeten karo bapakmu ditengi. Metu kowe kuwi akhire kowe dadi sinden kok ngono kuwi lah ya mergo saka tirakate wong tuwa. Pre yo ngono Mas, mbuh tamu kuwi. Nggih. Mas wis kae dalange Mojo Ayung nggih kancane Mbah Sukron. Apik. Rasa gelungan iki tak tonduk-nduk. Aku yang mesak ini kaya abuat mboten ini enteng nje enteng ya Nduk? Nje lah ya rumah saku kaya nyawang awakmu yang mesak ini abuat nyonggok sakmono rasa kotangan sih kaya kotangi apa kaya kaya urusan kono barang mesak ini ini gatel yang ngukur lah kaya kan gatel barang ini karo sing nimbali ngene iki njur diparingi bebungah, diparingi sangu kan nggih? Nggih. Nggih mundhut apa, Nduk? Kula tabung. Oh, tabung. Jawane bapakmu nggih udu iki. Lah ya kuwi lek bapak iki pasar jotangan ngidul lho, Kang. Lah iki bapak ya murni. Tegas iki randi kesenengan apa-apa. Nggih. Kuwi sing pelok, sing selindro apa, Mbak? Mbak Lintang, sing selindro apa kira-kira? Liyane kuwi apa wis, ngono wae. Liyane jineman kandhek enten malih. No. Enten. Apa? Ular kambang mawon. Ular kambang? Nggih. Mas Gareng. Bocah iso gedene wayu lho wis iki. Rasa kaomong ini genang Gang, kira-kira Lintang ini so SMA biye meteng kuwi ya kuwi ancamamu pangga elek baik Mbah Kung Blitar ndungake moga-moga sampe bisa kuncara tenan nji amin, matur suwun ya, sing terus sanga ya nji nji nino nan no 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 nino nan no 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 sesuk Bali ini Bali yang Blitar ya Nduk ini Mbah Sukron gak apa piye? Nji kapan-kapan mawon lho ya sesuk bahaya aku tak matur bapak karo ibu ini tak gawani rono Mbah Kong Mbah Sukron ya putuku ini telu ini ngosos kabeh nembang ngosos kabeh ya putu ini dalang kondang lah. Kayak pali ya dalang kondang ya, pali mas kangko, pali mas cahaya, medun yang cawe itu lu ini ngosos lah. Kayak piye, kue urung anaknya gareng gini ya, anaknya gareng dia begenggek mangan. Matamu picek, begenggek sing badok ya kowe, aku ora ngerti anak-anakmu, aku mau ngerti, terus. Kue sama mas, lah. Wong Bagong ditandui. Aku aja kok tandui, aku tanduk dhewe. Aku ceker jan wis. Sego goreng heeh, ceker heeh, lho Dek. Jan kok
pumpung ratuku. Uang ngaji pumpung. Nana, nana. Ini ya dek. Nggih. Ah, kang apa? Kang apa? Kang apa? Ular kandang. Terus? Sak ditae. No. Lon potong royong nyambut gawe yo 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 jenar kenang ukuran bunder binolo kincang ala kincang kincang guayane mubang mencorong katon tejane yo mas ora butuh kae kae ra butuh kae kae butuh kumong nyong yo gawe ora butuh apa apa butuh ku sabar wanita sejati. Jemaah. Iki rumah saya jeneman iki le nabu ya kaya nabuhi ambiyo. Ya momong Mas. Iya. Aku heran suara merit kok nganti kuwate kok ngono. Eh. Cah saungkus. Suarane iki ngidap ing sundul langit. Nanana. Entang. Jenar kunang uku. Juang di mene maju yo mas ora butuh kae kae ra butuh kae kae butuh kumong nyambut gawe ora apa-apa butuhku sabar darimu. Makasih. Matur suwun. Kilena, kapundhut saking menjani Bapak Mujiono. Ora lega penggali nek sing ngomandangi dudu sampean. Yeh, mangga Kang apa suaramu lintang alian. Sapa jenengmu? Kairo, aku maka Kairo, ini tengah liat. Na sama ini, coba Kang apa suara ini? Sesen yang kedua. Kados pundi para rawuh ngadeg napa lingga?
ngatek kali yo. Terus pengen meruh sepiro dedekmu ngono lho. Nah, ayo. Kono-kono maju sanding kurungan lho, Dok. Sanding kurungan. Heeh, rada maju. Ye, nyampinge yo parang to ye, ye. Dadi lan luwese. Heeh. Lha iki jagone yo nyauri lho, cocok. Ye, Kang apa? Semono iso gawe swara ombak ya. Ya iki sing ajaib kene-kene iki. Iso gawe swara ombak ngene. Lah putuku ombak nono ras suaramu iki. Segoro itu Mbak. Ya lampu. Angel. Nano-nano. Ye. Yen memajang. Among karo janur kuning. Duk le latihan ngangge apa nduk ning dalem le latihan ngangge apa? Pani saping gunung, sinemane ngangge apa? Nggih, didalutaken saking YouTube. Ora-ora. Heeh, iya. Ning nalika latihan dhewe apa nek gendere ning omah ngono ning dalem nek gendere ra? Mboten. Kuwi ndang cerdas iki lek sampean gelem tuku gamelan sak yong, Nduk. Iki ya tak dal Nduk gamelan iki. Wes gelis iki. Nana, ya. Kembang. Dek. Wae. Mbak lintangi suarane jan pleng karo gamelan. Tenan, Nduk. Tenan jane sing apik lek nenek sing derani bangsa saping gunung, sesideman sing kuwi latihane ngangge gender ngangge gamelan. Dilatih panggah ngangge orjen. Suarane yo panggah meso selo ya. Ngangge gender. Terus ya ora apa-apa, malah ting-ting cetel gemblinding. Terus Nana Pacitan. Loh, nek cilik malah saya seru. Terus seru. Cengkoke medeni, Nduk. Kaya tiba siji, kaya tiba enam. Terus? Nana panas udan. Panas udan. Kerasan dulu, kemelaratan dulu. Kerasa nggih? Nggih. Lha iki lha iki bagi mlorot rasa sing gerang sing ndak kerasa. Malah kon mlorote kok. Iya. Iya. Nana-nana ere. Panas sudan. Udan panas. Aleng-aleng. Nana. Gunung
ngeplak munggah sakmono iki malah saya seru lho. Nah iya, hebat hebat tenan. Nah. Terus nanone nan. Nadia ngato nesarato. Inumane gitu, inumane banyu bening. Tapi sing diombe iki banyu bening. Nggih. Nggih, lintang. Lho kae polahe sing sanding gedang kok ngono. Baga, langsung ira merangkep. Ada cemen per. Kunjuk datang menyanipun para brayat warga ingkang sedasa sugeng laras sugeng midhangetaken monggo sareng-sareng kula dherekaken nirakati gambir jadining ret ya muga tansah pinayungan dening pangeran manggih karajan salami-lami ayo nggih jarene siap sedia neng kene kok kampleng raimu cek bingkeme cangkeme jago lho kelurak kelurak ae ayo nana cek ayo cerini